Saya derenge Islam dugi niku mriki niku pun wong apa-apa sedaya. Tahun 800 pun saged bangun Borobudur kok. Sing bangun niku tahun 800. Jadi mriki niki pun genampo. Kanjeng Nabi dereng lahir niku teng Kalimantan Timur pun anten Kraton Kutai Kartanegara tahun 300 niku. 300 tahun sebelum Rasulullah lahir niku teng Kalimantan Timur wonten Kraton Kutai Kartanegara. Teng ujung kulon Banten mriku pun enten Saloko Negoro 350. Tahun 350. Tahun 400 niku pun enten Kerajaan Tarumanegara. Rajane Purnawarman itu Jawa Barat. Teng Malang pun enten Kraton Kanjuruhan. Sing wingi juga tawur suporter. Goro 350 tahun 350 tahun 400 niku pun enten Kerajaan Tarumanegara rajane Purnawarman itu Jawa Barat. Teng Malang pun enten Kraton Kanjuruhan sing wingi juga tawur suporter pun enten itu tahun 400 lah. Tahun 400 teng Jawa Barat itu pun enten Kraton Tarumanegara rajane Purnawarman. Niku enggak ada anak sinasanaha bangun kraton teng Ciamis. Lah enggak ada anak Sanjaya niku lah pindah daerah Kenduri iki. Bangun Mataram. Bangun Mataram malah ki seneng-senenge bangun Mataram. Hindu. Lah iku ana anake Raja Sanjaya niku pindah Buddha. Padahal lho pindah Buddha. Jenenge wong nek pindah agama lho kaya paling soleh lho. Akhirnya begitu pindah Buddha anti Hindu. Mboten purun melok bapaknya gawe wangsa piyambak namine wangsa Shailendra. Agamane Buddha. Wah yo jak gelo teh pokoke akhirnya Hindu digoleki. Sampai akhirnya turunan Hindu calon raja namine pun Panukuh. Lho prawani dadi raja bumi kateng pundi? Wangsul-wangsul dikenal kanthi jeneng Resi Gunadarma. Lah sing garung, sing pindah agama Buddha niku namine Garung. Mula jenenge sakniki diabadikan dados kecamatan teng Wonosobo Garung niku. Niku raja niku namine Rakai Garung. Dan gadah dulur namine Rakai Watu Gumalang. Mula teng Wonosobo niku tesih enten Watu Malang. Nah, jadi kita dengan ini dulu ya. Ya enggak apa untuk tapi cek roh kok bisa tadi koyong ini biar ini ceritanya ke biar lu akhirnya begitu bangsa Buddha nih bangsa Garung nih damel bangsa Sailendra gelaris Maratungga bareng wis pengen gawe candi tukang gelut kabeh ora ana sing sekolah gawe candi ra duwe arsitek. Akhirnya bingung golek arsitek penuh si Panungkuh nih wau si Gunadarma kon gawe kecan candi padahal kuwi wong Hindu. Akhirnya tiang Hindu ken bangun candi Buddha alis Maratungga bareng bangun candi Buddha wanake Maratungga niku jatuh cinta namine Pramodawardhani padahal anak Raja Buddha jatuh cinta teng anake teng tiang Hindu. Wah, akhirnya wis gelem ora gelem ya wis dinikahno. Akhirnya Pramodawardhani anak Maratungga nikah kali Panukuh. Akhirnya jenenge mantu raja mewarisi kerajaan Bu Buddha. Dadi wong raja Buddha anti Hindu malah oleh mantu Hindu. Akhirnya kerajaan Buddha diwaris kali tiang Hindu lah mulakno nambah. Hati-hati mulane ribut itu rasa serius-serius. Mone anakmu jatuh cinta mu merdas lho. Kita lho ngene kok akhire ya diwaris. Kraton Buddha diwaris kali tiang Hindu akhire dadi raja teng kraton Mataram gelare Rakai Pikatan. Ya akhire rukun Hindu Buddha rukun lan niku awal Siwa Buddha. Terus akhirnya sing Hindu ya lo tiga candi
dipimpin Resi Kumbayoni jamel ke candi teng Prambanan mriko. Jenenge candi Prambanan iku candi Hindu niku. Lah niku terus Merapi niku jeblok ngoten, mledhos. Wong Hindu niku nek ngarani kiamat niku praloyo atau pralaya. Meledos tahun sekitar tahun 1001 nang ngoten mledhos tembus. Separo ilang Merapi. Watune Merapi niku king puncak niku saged mendekati Parang Tritis. Saking gedene mledhos niku. 60% ilang. Nah sing duwe kemampuan mledhos ngoten niku Sindoro. Mulane hati-hati karo Gunung Sindoro niku. Agus Muafik wekdal saha papan kita haturaken hanamu saderengipun adicara pungkasan punika saking kawula kathah kekirangan sedaya kalebetan kawula matur pramila.
kawula pribadi nyuwun kuming pangapunten ingkang tanpa umpami. Musono kawula akhiri hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sak kampung kulkas kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para habaib, kang kula hormati, kang kula tresnani. Terus niku omah lho. Kula lincang. Pak Bupati yang kita hormati, kita tresnani. Sedaya jabat pemerintah, sipil, militer, TNI, Polri, Pak Polsek, yang kalau hormati Pak Ramil. Nggih. Kang kula hormati para hadirin wal hadirat kang mulya. Oh, enten Ibu Camat. Nggih, klalek kula ngapunten. Pater sing nyambut kula Ibu Camat. Niki khole Mbah Cokrojoyo. Nggih. Awen Sunan Geseng, muridipun Kanjeng Sunan Kali. Joko. Boten saged derek Kali Joko, paling boten Joko Kali. Lagi kita wong iki Mbah Cokrojoyo niku berarti wali generasi kaping kalih, wali songo kaping kalih.
Wali Songo pertama niku jeng Sunan Kalijogo, Sunan Bonang, Sunan Muria. Sadherenge Wali Songo wonten sing sepuh kalih zamane Syekh Jumadil Kubro, Syekh Subakir. Sing ahli demit ya. Syekh Subakir. Niku wali generasi pertama. Wali-wali awal. Dan Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa nyebuti Syekh Jumadil Bro manggene teng Merapi mriku. Sing dalane minggah mantun kula garap dalane kelas 4 miliar setengah. Mula sampean sak sesuk nek ziarah Syekh Jumadil Kubro turgo insyaallah pun enak soalnya sampean kudu rono insyaallah soalnya Sunan Geseng niku murid jeneng Sunan Kali Joko lanjeng Sunan Kali Joko niku murid Sunan Bo Bonang Sunan Bonang murid Sunan Ampel Sunan Ampel murid Mbah Ibrahim Asmoro Kondi Mbah Ibrahim Asmoro Kondi murid Syekh Jumadil Kubro sampean kudu rono anteni ini turgo mrabu niku. Nah, terus tunggal malih sing kondian iki namine Syekh Subah. Pakir Magelang iki. Akmil. Niku wali sekti. Jadi wali-wali niku dibagi-bagi. Ana sing bagian ngurus demit. Iya, ana sing bagian mulang ngaji. Syekh Jumadil Kubro niku bagian mulang ngaji. Didunke teng Merapi kawitan. Sebab nopo Merapi ini medeni wong. Mendino meledos. Ngantos nanti buatan itu penghuni nih, pedi. Keraton-keraton agung ini, biar kan teng mriki nih, teng Magelang. Magelang Temanggung itu pusat menungso kawitan biar. Jadi kota metropolitan besar di tanah Jawa ini, urian nih, Magelang nih. Temanggung kasebut kedu niku. Dadi jenengane wong kedu. Dadi cikal bakale kraton-kraton agung teng Nuswantara niku nggih teng kedu ri. Dadi mila Magelang Temanggung turunane wong ampuh. Turunane raja. Mula sakniki niku wong mriki niku nek kadung apik ya apik ora umum, nek kadung diablek diablek. Lekaran iki turune wong apa? Wong sing ngono. Iku sing krasa. Lha nggih. Lah sak iki misale ngapunten nggih. Kula niku bolak-balik teng India. Jarene wong kene niku biyen Hindu, Buddha. Kula niku teng India. Kulo niku teng India sing jarene pusat Hindu, pusate Buddha. Kulo mboten petuk, mboten tumon. Kulo ana candi kok gedene sak Borobudur ora tumon kulo. Main cili-cili kuil-kuil. Kuil namanya sak langgar ngoten ta. Wadi. Lha wong teng Magelang kok malah ana candi sak ngono gedene niku. Berarti mbiyen pusat peradaban Buddha niku ya teng mriki. Jadi saya tak ada ni lo. Ngukure kan ngoten. Agama itu terlihat dari kebesaran tempat ibadah. Tempat ibadah wong Buddha itu. Sing teng Thailand, Angkor Wat ni. Niku kalah gede kan ibarat Buddha. Berarti wong mriki niku mulai taat dia tenanan. Terus mesti jumlahnya kathah wong iso bangun sak monten gede ni. Nanti milo Universitas Agama Buddha terbesar di dunia ini aku bian nonton teng Jowo namanya Nalanda jadi mereka ini bukan mau ngampung jadi saya kan coba bayang no saat dulunya Islam tuki aku mereka ini kampung munyok no apa ten saat derengnya Islam tuki aku mereka ini kampung bong apa apa stoyo tahun 800 pun sakit bangun Borobudur kok yang bangun itu tahun 800 jadi mereka ini
pun gak nampok. Kanjeng Nabi dereng lahir niku teng Kalimantan Timur pun anten Keraton Kutai Kartanegara tahun 300 niku. 300 tahun sebelum Rasulullah lahir niku teng Kalimantan Timur wonten Keraton Kutai Kartanegara. Teng ujung kulon Banten mriku pun enten Salukanegara 350. Tahun 350. Tahun 400 niku pun enten Kerajaan Tarumanegara. Rajane Purnawarman itu Jawa Barat. Teng Malang pun enten Keraton Kanjuruhan. Sing wingi juga tawur suporter. Pun enten itu kita tahun 800. Lah. Tahun 400 teng Jawa Barat itu pun enten Keraton Tarumanegara, rajane Purnawarman. Niku enggak ada anak sinasanaha. Bangun keraton teng Ciamis. Lah gak ada anak Sanjaya ini lah pindah daerah ke Turiki bangun Mataram malah seneng-senengnya bangun Mataram Hindu lah itu anaknya Raja Sanjaya ini aku pindah Buddha betul lah pindah Buddha jenisnya orang yang pindah agama lah kayak paling soleh lah akhirnya begitu pindah Buddha anti Hindu betul purun melok bapaknya gawe wangsa ya mbak namine wangsa Sailendra agamane Buddha wah itu gak geluh deh pokoknya akhirnya orang Hindu digulai sampai akhirnya turunan Hindu calon rojo namine pun Panuku lalu prawani ganti rojo bumi gateng bunti wangsul-wangsul dikenalkan di jeneng Resi Gunadarma lah sing garung sing pindah agama Buddha itu namanya garung mula jenengnya saat ini diabadikan dados kecamatan teng Wonosobo Garung nih kok. Nuku rojo nih kok, nuku namine Rakai Garung. Dan dadah dulur namine Rakai Watu Gumalang. Mula teng Wonosobo nih kita sih teng Watu Malang. Nada jadi kita dengannya dulu ya. Yang lapu teng tapi cerah. Kok iso dadi koyong ini biar nih ceritanya ke biar. Lu akhirnya begitu bangsa Buddha niku bangsa Garung niku damel bangsa Sailendra gelaris Maratungga bareng wis pengin gawe candi tukang gelut kabeh ora ana sing sekolah gawe candi ra duwe arsitek akhirnya bingung golek arsitek penuh si Panungkuh niku wau si Gunadarma kon gaweke candi padahal kuwi wong Hindu akhirnya tiang Hindu kan bangun Candi Buddha kali Semaratungga bareng bangun Candi Buddha anaknya Semaratungga ini jatuh cinta namanya Pramodawardhani padahal anak Raja Buddha jatuh cinta teng anaknya teng tiang Hindu wah akhirnya wis gelem ora gelem wis dinikahno akhirnya Pramodawardhani anak Semaratungga nikah kali Panuku akhirnya jenengin mantu rojo mewarisi kerajaan bu udah tadi wong rojo Buddha anti Hindu malah oleh mantu Hindu akhirnya kerajaan Buddha diwaris kali tiang Hindu lah mula nambah hati-hati mula ini ribut itu rasa serius-serius mau anakmu jatuh cintamu merdes jadi kita lu ini akhirnya ya diwaris keraton Buddha diwaris kali tiang Hindu akhirnya jadi rojo teng keraton Mataram gelaring Rakai Pikatan ya akhirnya rukun Hindu Buddha rukun dan itu awal Siwa Buddha terus akhirnya sing Hindu ya lo dikeke candi dipimpin Resi Kumbayoni jamel ke candi teng Prambanan itu jenenge candi Prambanan itu candi Hindu itu lah niku terus merapi niku jeblok ngoten mledhos wong Hindu niku nek ngarani kiamat niku praloya atau pralaya mledhos tahun sekitar tahun 1001 nang ngoten mledhos tembus separo ilang merapi watune merapi niku king puncak niku saged dugi mendekati Parang Tritis saking gedene mledhos niku 60% ilang. Nah sing duwe kemampuan bledos ngoten niku Sindoro. Mulane hati-hati karo Gunung Sindoro niku.
soalnya ini meledos itu yang nyandak belum motor ini ini Merapi saat ini pun meledos itu yang dur melalui hati-hati kalau mau sindur saya ingin dengan ini kunang belum mau hilang itu bahayanya meledak ya. Akhirnya wangsa-wangsa ini bubar pedi kan terus sebagian Melayu ngetan damel wangsa Isyana dipimpin Sindok sing Melayu teng Palembang bangsa Sailendra dipimpin Balaputra Dewa dipek mantu Rojo Palembang naminipun keraton Sriwijaya dugu terenge selama muri ini tereng sing kuat lho saat ini membangun baru terus ngetan jadi cikal bakal Kadiri kalian doho terus Kadiri doho tukul keraton Singosari perang kali Kadiri tahun 1222 nah Kadiri kalah Singosari jadi gede akhirnya Singosari tawur karo Kadiri kalah mana ngedekakan mojo baik mulanya ini gue disuruh rukun tadi tawur agama niku pertama niku teng Temanggung saking teng kene mriki teng Magelang iki. Terus rukun akhirnya rukun. Bareng mboten niku rukun sing Hindu Joko Buddha, sing Buddha Joko Hindu, akhirnya wonten kerukunan namine Bhinneka Tunggal Ika. Dadi wateke ngormi dhewe rukun iki biyen ngoten lho. Sakderenge ketekan laku dihukum waliyadin, awan dhewe mun rukun. Saling menjaga. Parisane nggih sakniki niku nek ana Natal si jaga gereja niku ban banser niku aja mbok lono niku warisan asli bangsa Indonesia lho yo tepuk sing banter aja sungkan-sungkan lho ngaten lho dadi bangsa niki dhewe wis rukun liyane isih padu antar agama sampai sakniki dening Lampung nggih nggih bareng Rampung Mesir geger ya gak rampung Afghanistan ini ribut perkara jenggot deh sampai saya ini rana entek begitu perkara cili-cili saya ribut jenggot karo cingkrang kalau ini berlaku oke ini masih beres sing Islam dia nganggo jubah kokono waya itu nandur pari raiso lagi itu jubah tinggo kelambi nandur pari betul sakit jubah diarani kelambi syar'i wong kelambi syar'i ku nandur pari raiso ketok akhirnya ketokan kelambi sar'i jenenge sar'un lho wong Jawa nanti kurup ain jenenge monggo bodo oh mulo sar'un dadi sa sarung sarukan dadi sarungan rofi'i rofi'i gitu lagi betul gitu nge lho lah no irfa'i irpangi robil alamin robil nga nah, ini lha lha dhewe. Kudune ya sarun, begitu ra duwe ain duwe nengon. Sarung. Ya mulane wong nek pun sarungan niku enteng, kok pe aman ge sarungan men beres. Niku ape niku turunan ali napi Arab. Wis sarungan ngoten. Mulane wong nek sarungan mboten ribut perkara katok cing. Cingkrang nek kepengin cingkrang linting rada dhuwur. Nek kepengin pedhot ya diplotrokno sithik. Ternyek takbir buatan sangil-angil lho Allahu Akbar, wis mesti nyantol pengono lintingan desa wainah Jawa ini buatan angil ya mulan lho jadi Jawa ini wis pukulin di negara wadih biar ini wis mut kerajaan besar makanya ketika Islam Dugin itu ya Merapi ini jadi kapake kan kata ini Merapi ini kapake, ranung-unung sana wis dongannya gunung itu supaya adem soalnya apa? Gunung itu diri karo Qur'an lau anzal nahadal Qur'an ala jabalin laro etau khos ya mutasud ya min khos ya dilam lalu dibaca no gunung kiai-kiai gunung ini anggaran beldos ayatnya itu dibaca mula akhirnya Mbah Marijan ini arep gunung beldos yang ngitung ngau kendang tong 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 ngitung nah taruh-ruh ada ngitung nih itu terjemahannya nih kaya sih terjemahannya lau anzal nahadal Qur'an ana jabalin niku cuman kidungnya diarani kidung kacer oh ternyata begitu diusut oh iya ternyata wong Jawa ora iso muni surat Al-Hasyr metune kacer lha iki lho Jawa niku lha iki dadi Jawa niku mlano
Lah ketekan Islam niku wis enak. Cuman teng mriki niki enten. Teng daerah Magelang niki wonten aliran sing medeni wong. Namine aliran Bhairawa Tantra utawa Tantrayana. Medeni wong. Lho, niku duwe ilmu jenenge ngeroko. Sukmo. Soale sak derenge niku Hindu sing Hindu Brahma niku wong desa ora iso nglakoni. Soale dharmane angel. Wong Hindu niku sing paling apik niku namine nek sajeng mati niku kudu nglakoni Upanishad. Upanishad niku menghilangkan jati diri. Pokoke sementing ora dadi wis bar dadi wong ngampuh misal bar dadi bupati ngoten niku pindah nggon dadi bakul dawet. Niku namine Upanishad. Pokoke aja ngasi ati niki kecantol ning donya. Soalnya ati kecantol ning donya niku matine ora sempurna. Soale isih kedunyan. Niku kudu Upanishad. Bar dadi tentara ngoten niku gagah ngoten niku terus pindah nggon patokan cekak ngoten niku. Ngarit. Niku namine Upanishad. Nah, kata dia ni betul kuat lakoni ngoten niku, bar enak kok nyoba enak. Nek pun ngoten niku terus namine kabumian. Nglakoni urip kaya wateke bumi. Bumi niku tambah disingi, tambah subur. Dadi semakin dia dihinakan, semakin dielek-elek, tambah hebat, tambah seneng. Untuk menguji kekuatan hati isi kedunyan mbah ora. Ngono misale bar dadi tentara, bar dadi polisi terus pindah nggon dadi pekatik jaran. Wis wangel lan. Lah nek pun mantun ngoten niku nembe upawasa. Upawasa niku wis mandeg ngeten iki ora mangan ra ngombe ra demuk bojo. Mulane wong Islam kok teko nggawa ajaran ra mangan ra ngombe ra demuk bojo, kok kaya upawasa. Mula sahur siam diarani wulan puasa niku teng ngri kok. Nah terus mandeg ngoten niku wis ra mangan ra ngombe terus awake mimpes cilik-cilik-cilik. Lah mokso hilang untuk sekondonya wis ora kagandolan barang donya cuma kadang niku wis mimpes cilik-cilik eling bojone macet aja gede ora iso aja ilang ora iso wis ini meduse wah medus iku nggih macet aja gede ora iso aja ilang ora iso dadi jenglot niku utawa petoro ka arang mulu sampean ento jenglot terus dadi sobyo-sobyo niku produk gagal. Cakel boksor. Dari timbangane nawa wae kan kapok asange lah timbangane. Melo ajaran sing iku angel lakonane wis melo sing luwih entenge. Nawa ajaran Bhairawa namine. Niku ibadahe luwih enteng. Ngumbar hawa nafsu melo ajaran kali, kali niku ajaran durga, durga niku ajaran Siwa. Niku ngumbar hawa nafsu mangan sawarke. Niku mantem sak kuwate metok sak mencrete ngono ngono namine upacara mamsamat nama itu namine ono molimo niku mangke terakhir terus mandeg ngeten iki wis wareg kabeh sah buat nafsune pun komplit mandeg ngeten iki terus ngerogoh sup sup mau sak durunge ngerogoh sup mangan daging menungso ingkung menungso mulai sampean aja kaget ngono Sumanto barang ngoten. Ah niku lha lha kok niku lha sresukmone lunga matene wong jenengane Satet, sukmone lunga nyenengi wong wedok jenenge Pek, Pelek sukmone lunga nyolong dhuwit jenenge Nge. Dan niku pusate niku Magelang piye. Oke. Estu yo kok kedu yo kok temanggo ono sapa Magelang niku. Kok daerah mriki lha niku. Pusate iki tapi terutama yo Magelang. Lah niku mulo dikirim pulang, mak sing iso nangani sing kaya ngoten niku. Mulo terus dikirim seorang ahli hikmah saking Parsi, namine Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Ilat hono cara kok nyebute se Subaqir. Mulo terus Baqir niku makame teng Magelang, soalnya ngoten niku biyen pusate Megel. Magelang. Lagi, lah terus begitu dibubarno kali ngoten niki dibubarno kali. Syekh Subaqir geser Nyetan, dugi Alas Purwo Banyu, Bangi terus pindah Nyetan. Sing ngilen dugi Banten.
Yes, kata niku lan niku sisa sate wong ampuh-ampuh niku mboten Banyuwangi nggih ban. Banten. Kuat. Jadi sing dilempir termasuk ngoten-ngoten. Sing liyane mung mboten masalah. Sing bab omong apik wong Jawa wis omongnya apik. Dadi wis ora perlu diulang omong apik nek wong Jawa ngono. Ana sing pangkate mati, ana sing pangkate sida, ana sing pangkate kapundhut, ana sing pangkate marak sowan dhateng ngarsaning Gusti. Bojone ya ana pangkate mudhar. Ngono. Wis pun beres iki kon ngoten-ngoten niku sing hal-hal sing kaya ngoten pun beres. Bab mangan ngono pun beres wong Jawa niku wis ngerti ora bakal mangan damen. Nggih ta, soalé pari niku nek wong Jawa wis jenenge dhewe beda-beda. Nek cilik wine, nek gedhe pari, nek dipanen gabah, wite damen, nek dipecah kulite jenenge beras, nek utuh nek cuwil-cuwil men. Wong Jawa wis pinter kok tenan, wis ora perlu diulangi. Nek dimasak sego, nek dibuntel godhong lontong, buntel janur kupat, nek ora dibuntel ya sego, ngoten niku. Nek ngene nek mesti cicok umpo. Kita nek silite kosong in ora kepangan karak utawa beres semua Jawa ngoten niku pun rampung. Sementara nek wong Arab ngoten niku mesti cicok meng rush ngoten niku. Wong Inggris rice. Biasa nek mau wah iku tiba. Nanti bone piye? Wong jungkel. Nek wong Arab ning sakoto, nek wong Jawa komplit nek mengarep jungkel mburi geblak. Rene gelempang. Nek wuwut lambe lemat nyosok. Nek mburi komplit dadi. Dadi hal-hal kaya ngono niku mboten diulang wong Jawa kuwi. Wis mboten diulang. Ada beberapa sing mboten diulang, ngono sing liyane ora diulang. Urusan demit pun beres, urusan ngaji Quran beres. Makanya saya cuma dilakukan itu termasuk gak ada murid, tapi ini pun Hasanuddin. Hasanuddin murid ini pun pindah datang ke Rawang mulang Quran, dan mereka dikenal kata jeneng Syekh Kuro. Nah, dan mereka dua murid namanya Datuk Kahfi pindah Cirebon di murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati itu tadi biar nonton-nonton saya murid dulur-dulur apa ya. Nah, sing saya cuma jil kubro gak ada putra namanya pun Ibrahim, gak ada putra Raden Roh Mat, gak ada putra Sunan Bu Bona, gak ada murid Sunan Kali Jogo, gak ada murid Sunan Geseng lah Sunan Megeseng, gak ada murid namanya pun Mbah Benowo. Putra ini pun Joko Tingkir, mulai Joko muni Joko Tingkir kok beda faktonya sampe ngere kulo nah Sunan Geseng apa Mbah Benowo niku Mbah Abdul Halim niku di murid Mbah Abdul Rahman manggen teng Lasem mriku dikenal Mbah Sambo. Gadah murid namanya pun Mbah Yai Abdul Jabbar ngirit Tuban niki di murid Mbah Sufyan, di murid namanya pun Mbah Abdul Halim teng Boyolali, di murid Mbah Abdul Wahid teng Solo. Tiga, gak ada putra Mbak As'ari, gak ada putra Kiai Hasyim As'ari, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Akhirnya sampai melu, aku melu, Mbak Hasyim ya melu para wali. Jadi menurut Jawa itu tenang. Dikai Islam apa, lebu. Mangan sing apik wong Jawa panganane ya wis apik. Bahkan wong Jawa nek mangan niku detil. Nang ngene sampe sego kowe dimodel apa wae enten. Sampe wong Jawa niku medeni wong iso mangan gadung. Dene gadung iki aja meneh menu sok wong gedruwe mentem. Lha iki lha Mbak Manat lir boyo niku lak sini Magelang. Teng lir boyo mriku ngrawat 56 taun mangane uwi. Lah suwe-suwe akhir dipangan kok uwine ini hilang. Nah ini tau uwi kuwi diminta hilang. Bareng gitu loh ini tangan diwut-diwut ya tadi. Wah tangan gendruwo nyolong kan, nyolong uwi. Karena Mbah Manat bisa ini gadung. Wah akhirnya jam rolas bengi pondok lir boyo ambruk gendruwo ini mendem. Diombe ini lengok jarak mari terus jadi santri teng mriko. Karena lir boyo ini bengi nopo piak-piak teng singgot dia. Singgot ini gendruwo ini. Saat ini kita siapkan tentang sawung ngarepe untuk ngarepe masjid lawas nih.
Lha wis masak gadung jawon. Dadi jawon wis alah opo-opo anteng. Kita mlane wong Jawa digletakno ning dhewe. Lha kenapa orang Jawa itu wis duwe pemahaman yang utuh. Makanya Pak Harto dia ini wong Jawa dipindah nang pundi-pundi niku. Karena wong Jawa ini wis tertib, ora gelutan. Ngalah ngalih lah baru ngamuk. Aku megelang ada ngurung ngalih wis ngamuk. Dari nanti mlana ya pun tertib. Cuman kalau terus ketekan wali dan ini wali. Wali petuk Jawa ini wis enak. Dongeng Jawa itu dongeng nopo lah ya iso. Wong Arab dongeng kisah cinta Cinderella. Wong Cina sampai ing tae wong Arab Kais Laila, wong kene ya kena ditongengi ande-ande lu. Apa kene? Dedole si ande-ande lumu. Samurunono putri kang unggah-unggahi anu ngaten kene. Putrine kang ayu rupane. Lete ngabang iku kang dadi asmane. Ibu kula mboten purun. Ibu kula mboten mudhun. Nanti ayu sisane si. Yuyu kangkang. Lalu pengen ngerti kuburannya, iya kakang ini. Tak ziarah ya. Kok bisa ada orang murid buat enak temen. Icip-icip tak ada tanggung jawab. Iya kakang. Sama ada sengerah kuburannya itu kundi. Mereka ada sengerah, aku lho tak gulai. Oh, ini langsung teko tidak sakit. Ini gitu. Meng anginnya cowok ini jika. Lho ngono niku mlana iso ngrasani barang lawas. Online cepet iki ngono. Wes. Lewat wis wis rampung ta? Enyu. Lho ora ana. Lho. Apa wes wis. Sayang ra ono sing nyuting tau ya. Beke ono putih klipat kira-kira. Lho ngoten niku barang lawas sik dirasani ngoten niku wis. Iya yo, ora wae. Lene si ande-ande lumun. Semurunono putri kang unggah-unggahi, putrine kang ala rupane. Pesing kuning iku kang dadi asmane. Bu ibu kula inggih purun. Bu ibu kula inggih mudhun. Najan ala menika kang putra suwun. Hebat lho ande-ande lumun. Ngerti Mas yo elek mambu telek ning orisinil. Mangane sing mengkilat lho ya mustakmal. Aman paling guyu tenan. Ya ati. Eh sing pakasan wong wedok gak ono entek. Lagi entek-entekane wong wedok nek dibakas wong wedok ngene. Lha nek iki dibakas wong wedok ini dikon milih mangan nuangil mangan apa dia monggo terserah begitu awak dhewe milih diseneni kok soto coba buka kan aku ditakon nih dia aku masak apa terserah gak pengen apa begitu terong ha kok terong jadi itu apa dia tak itu soalnya tiang wedok itu trauma enggak tiang istri ini aku trauma soalnya bian wong wedok ini kon milih panganan salah itu karawannya diusir ke suarga gara-gara Siti Hawa salah milih panganan dia jaluk buah kuldi bapak itu diusir yang saat ini orang wedok salah milih mangan meneh orang lanang diusir neng di terus dari ulang itu dua kabe orang kona harus cerita orang rosa namine Sapo Samson ini yang dua Bandung Pondo rosa wong donya cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella kini duwe bawang putih, bawang me meren duwe kabe kono duwe cerita nopo niku kura-kura ninja ono nopo bulus iso omong kini duwe kancil nyolong di wong kono cerita apa kini cerita duwe Jawa ini komplit. Jadi ceritanya apa? Lano saat ini gini ya. Wong Jawa saat ini diulang solawatan nyanyi. Wong Jawa saat dulu ini diulang solawatan nyanyi. Wong Jawa senengannya nembang, senengannya nyanyi. Wong Romento kue nyanyi.
Rock mentok tak kandhani lho iki ora mentok tak kandhani. Iku wong Inggris ora duwe nyanyian mentok tak kandhani. Odake ora iso. Lang iki wong ora lintang ya nembang ya ning tangono lintang. Cahayu. Lho ning pro pipor lho. Tak tutup. Pipor. Lho sapa iki nyanyekno? Jawa niku ora semut ya. Semut ireng anak-anak kebobong kan. Bojo minggat isih kok bernembang ning Jawa. Dang Bali yo sri isih kok bernembang. Gawe yo tuman dari kene ka Jawa. Nggih sampe wong Jawa niku lho silit iki ditembangno. Nih demo silit ku dikenal yo. Lah dadi nek terus para habaib saiki mulang selawatan ana lagune. Wong Jawa wis biasa mawon. Selawatan dilagokno nganggo joget ngene-ngene yo nganggo wis seneng mawon kok gendira ngene. Sampai bakul gagang pancing yo seneng. Dengane wong Jawa nyanyi yo wis seneng. Bahkan tembangnya wong Jawa niku tembang terbaik dunia. Kulo durung tau ana wong tembang seapik tembange wong Jawa urung tumon, kok tak du. Kali peradaban dunia manapun ora ana tembang yang menghantarkan kepada kehidupan kaya tembange wong Jawa. Sing jenenge maca pat niku. Uripmu maca barang papat dul. Ngene terus barang sing gawe wali niku. Barang papat niku napa? Ya kancane nyawa sing medhun alam to. Sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli. Sebelah kiwa iblis loro bagian nyasar no. Korin kali hafat karena orang Jawa yang dijeniki sedulur papat limo pancer ono rame langit mula urip nih rame sedulur papat limo pancer nyasar uripmu soalnya sedulur papat limo pancer itu sejak rembukan ingin buju ayu nih rembukan taruh pancer iso nih pancer tengen ya belum mejit maca ya Rahman ya Rahim. Nah ini nganggu dulur kiwa ya sunah mata kaji aja bujaran ku. Ya podo-podo I love you nih. Mantap. Lah pengen rusuh nih nek tetengen nggih ya apa la haula wala quwata illa. Nah nek kiwa ya sunah mata kaji aja ku bantu bondo. So, nah nek kepengin sugih nek tengen ya fatahu ya razzaq salat tu. Lah nek kiwa kok pitik cemani nih munggah gunung ka. Ini orang Jawa ini nembang yang apa? Yang mulanya ya hati-hati sampai kiai kali dukun ini bodoh. Kiai ini tirakati kuat ya tungani mati. Dukun rata waktu sih tirakati kuat ya tungani mati. Di gula ini cek ilang tako kiai ya ketemu. Tako dukun rata waktu sih ketemu. Ketemu bodoh padang. Ini padangnya seje, siji padangnya lampu, siji padangnya rumah kok. Bong, boleh piti ilang nganggi sentolo baterai piti ketemu nganggi belarak dikendal diopong piti ya ketemu meng lampu nese utuh belarak entek kok bong, bintang nar kali nur dong lemelan emang Jawa ini kena nembang nih wapi ora umo tembang kang kawitan supaya menungso ngerti sangkan paraning dumadine kawitan jenenge tembang mas kumam mambang kemambangi nyowo medun ngalam dunyo sambut ngapati mitoni dibancai nek wis bar tembang mas kumambang menungso ngalami tembang mi mijil lahir nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro nek mijil wedok wedhus si siji kali wandu siji setengah bere siji setengah ya. Nggih, lan pun bar mijil tembangi kinan cili-cili wis sangoni kanthi agama kanthi akhlak leboke TPK TPA ngaji. Ngajine jam pira? Jam 3 sampai jam 5 ora gelem ngaji saduk. Lah nggih caci lek wayah ngaji ora gelem ngaji tempiling. Wayah ngaji kok layangan ketok layangane. Ngaji kok mancing ya kebuang pancinge ngono. Ngaji kok ngegame banting handphone. Ya wis bareng ngaji itu kok nemen ae. Lha kok iki caci lek ora ono hak asasi ngaji ngaji. Mula Pak Polisi, Pak TNI ora caci lek tempiling gara-gara kerem ngaji ora usah ditompo nek ono sing laporan. Wayahe ngaji kok cilik. Ora ngaji bubar. Galak pokoke.
Kula nek karo caci lek ngaji selenti nangis ben gawe meneh. Lenggero mung caci lek sampeyan njuk sembrono caci lek wayah ngaji kudu. Kula niki gek cilik wayah ki nanti wayah ngaji masyaallah. Kuping kula nek gaenan Cina nek copot. Lenggen bapak kula kuat jem kali kula nek pas gek cilik niki. Bapak kula ngimami, kula ngerti bapak kula sujud tak tinggal melayu. Lagi kula kan ngerti nek wong sujud tak entuk tolah-toleh tapi kula sujud kula melayu. Rampung ngaji cedak ndas kula diuncal pokoke peceren. Ya ora apa-apa sampai kula nu gejine aku salah milih wong tuwa iki aku. Lah anake wong liya niku ngaji, anake wong liya niku layangan kula ngaji. Tapi begitu gedhe ngeten niki ra ono wong apik nek gak wong tuwaku. Lah lagi lah kula ora dipaksa ngaji dadi opo mbiyen. Wong kula wonge pantesan. Lha pantes kula niku nyegak truk iki pantes kok. Apa itu rusak kula juga lawang rusak. Tapi berhubung cilik diulang ngaji mulai kula niku ya tertib. Lha kula niki ra diulang ngaji anak kula niku katane dalan-dalan. Wong kula niku jenis laki-laki yang banyak dicintai wanita. Berhubung kula diulang ngaji ya tertib akhirnya. Bojo siji tok. Lengke kula takoni Gus, ngene kok. Ra rabi mlebu. Aku siji cukup, siji galake kaya 50 wong. Lah loro galake kaya oh siji galake ngalahno wong sak kampung. Galake bojo kula lho mbah yo. Topo. Engge ngene iki ning wong ngono tak gojloki. Ngono kula seneng bojo kula tak ajak tak gojloki ning lho lho delok ngene. Aku disenengi wong sak lapangan ngene kok ditumuk ora oleh aku lek. Nggih, lha iki namine Kinanti. Soale Kinanti niku nek ra diulang ngaji kesusul tembang si sinom bakal dadi canom wis mulai ndap. Ulangane angel pisan. Napa meneh nek wis bar sinom tembange asmara. Lah wis ketaman asmara tak kucing rasa cukup. Ora nek mengi selfie. Enggak lah, para asmara ndoro niku gabuk, jumbo lanang wedok rapi pun. Duwe masalah urip dhewe wis ora bakal ngaji. Lah nek bar rapi tembange dandangku. Kula nek ketemu dandange pahit, ketemu gula legi. Entuk bojo kaya Pak Kapolsek ora mung ganteng bagus duwe akeh gula. Ha entuk bojo sing panoe lek ora tau duwe dhuwit senengane ngramal togel. Pahit. Lho merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang gula tembange turma. Wayahe berdharma bakti di bondo tokno duwe ilmu tokno berdharma bakti. Wayahe dharma bakti ora nang berdharma bakti ora nang duwe ibadah ra ngamal ya wis kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mung pangkur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur. Sing mau ni mangan salak kon tak pecah saya ni mangan jadah we untune cok. Oh kok tu pangkur nang pungkur nang lepu mencit rakit nang setahun bisa trioyo. Lino cowok wes diulang kau yang mana ni kau melawan cowok ni kau tertek. Semakin berkesenian semakin tertek kau ngerti tembang. Lengge ngerti tembang. Bayai perbayai pangkur nang pungkur sampean. Untu kau wes gosel-gosel nang pungkur nang lepu mencit. Sing tato nogo mangat po wis mengker dadi gambar cacing. Nang mungkur, nang mlebu masjid rono nang ngene basunan geseng. Mungkur ora nang mungkur kesusul tembang, pangkur ora nang mungkur kesusul megatro, copot rogo sukmane ma, matek. Terakhir tembange pucung menungso ki ya mung dipocong suluku suluku ba. Tok leboke lawang ciut mula wong tuwek jenenge Bu. Yo siap-siap lebu lawang ciut. Petuk mungkar nakir mesti takoni marobuka Allah robimu Allah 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 malaikat mungkar nakir duka itu wamuk entah wong piling puwa kalau malaikat roke kita ojo to ojo piye muni Allah ora iso metune Allah ila tirta itu lan rada ali patan di ono coroko dan wis kelem ngaji wis ilanger pengajian teko belajar ono ngaji teko tapi kok turu ora apa-apa nek ngaji turu melek yo ngamatane ngaji nek ngrungokno kupinge lek turu bokonge ngaji
Wis bokonge mlebu swarga. Lho pokok tok tak kabeh kono. Lah ngirim lanang sampean niku nggih. Belajar. Ana tareka nang melu sinau, njaluk ulang muni Allah kok lagi ulang. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allah ya Allah. Kok lagi ulang ngoten lha nek tawajuhan teng tareka ngene ya tareka aja tareka abal-abal. Jane kathah tareka freelance niku. Molok tareka mok tabaro sembene wong NU nggih. Aja anggar mursid zaman tuk ngono ae kok ora petuk Gusti Allah. Petuke mol. Mendaftar mongrong yai kula pengin belajar nyebut asmane Allah. Nggih, ping pinten yai? Ping 100 mboten kuat yai, ping 100. Lah pira? Gangsal. Lah sing 95 sapa? Jenengan. Jenengan kan sopir, kula kan penumpang. Penumpang kan sepenting numpak turu ngorok tekan nggon. Nah sopir kudu maca plang. Akhire kiai nih, oh. Nanggung wiritane wong sak kampung, sak negara. Kiai ora kangelan, ping pinten istighfar yai? Bisa juta, alah gampang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ada dama kholak Allah, astagfirullahaladzim, ada dama kholak Allah, pun beres. Ayo jumlah hitungannya, gawinannya Gusti, Allah, ya semutnya pun triliunan. Enggak lah, ini saya nggak tahu sinau belas ini harus repot. Ini saya sinau, ini saya payah-payah mati di Ngapura Gusti. Allah sebab mati ini wong belak. Lajar lo sama yang milu orang kita ngantuk ngajir kita turu ini. Rabo mau turu gue tikar gue bantal beli tak om ribu rabo po. Naik beli tak berarti kegeringa ngaji nu mamon. Hati ini orang pengajian ini ya teko. Wes santun tuh enggon sendetan pikir gue tiru rabo po. Malah irungi melok nga ngaji. Lemlana kula nek mboten tau ribet. Wong lungguh ngene ngasih rame tak jarno ngrungokno karepmu ora karepmu. Lah iki mong mboten urusan kula, kula urusane ngaji tok. Nek sampean ngrungokno ya oleh ganjaran, nek ora ngrungokno ya ini yang mene ki teko. Karepmu. Lha mulak kula niku bebas sih kalau mau ngaji nih kan bersama teko lugu delok kulo es lubung beh kiai ini gondrong kiai ya pasir kok gondrong putih kok gondrong ireng ada ya Allah lu gitu nih bulan ini diniati ngaji ini tadi sama yang ayah mati ini termasuk mati nih wong belak belajar kita turu teko ini lah kalau belajar tako nih marah bukan marah bukan hehehe hehehe tempilin pak cuangka gulunya kek akhir tadi pareng pedih lho akhirnya cemplung non rokok diudek nyeron rokok udek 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 si gak mati diangkat digantung kaya siwur kaya ciduk nih duduk ini modal madil keterangan bodol gue cek ajur mumur kaya getebobo bosok mulai pangkatnya menungso anak bapak simbah buyut canggah pareng udek udek gantung siwur terangan bodol getebobo lho mulai nungis duwe ngono ketekan solawatan ini cocok lagu apa itu tompo Arab lagu Arab marhaban ya nurul ade marhaban marhaban bisa nopong Jawa selawatan kayak lagu dangdut ya terima ya Rasulullah salamun alaikum gendane nopong sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ang liya numpak prau ya topo nomo nomo Jawa niku kaya lagu nomo mawon supporter bal-balan ini lagu Alfiah dilalar karo Jawa Kola Muhammadun wa Abnu Maliki Ahmadu Rabbillah Khairu Maliki Gigi Musolli wa Allah Nabiyyil Mustafa Wa Aliil Mustaka Milayna Sharrafa Wa Asta'inu Muha Bilbiya Khasidun Nakhwibi Amawiyya Tuqarribul Aqsa Bilabdin mujasi wa tamsutul maghribi wa din mujasi ya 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 lingkungan ya enak Jawa apa sih gak dilakono jadi mulai nak ada di pulau di wono kong solawatan kono dilono
Alah selawat ana joget barang. Wong seneng kok joget ra oleh. Lah Kanjeng Nabi kan seneng. Wong petuk pacare kok adoh yes. Ya ora seneng joget ya zapin piye. Apa selawat to? Engkau seperti anta Samson anta Badrun. Lah wong seneng iki kalimate pujiane ya sik biyen ngono. Wajahmu seperti rembulan jerawat tok. Lagi dia biasa dan lo mau orang ngerti madhab cinta itu ribut lah. Si bin asik musuh lagi. Uang bukan tuh madhab cinta. Pokoknya kaku si kocok. Dia seneng lah kalau uang seneng nggak musrik ya musrik apa? Romai Rama musrik di sini. Ku tahu rumus dunia. Emang gue ngerti rumus intunya. Kaya Gusti Allah emang rumah. Kata kayak bakas lagu apa bakas. Jadi ini gak ada lagu ini. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu. Iku sampean bakas power saya Indonesia. Lendasmu semua gede nih balik ke rahim ibu. Wajib lah no. Wong Indonesia kira solawatan ini nyeneng no. Raya neng-neng tuh jauh sampai gagang pancing dengan neng no. Lagi gitu. Lumayan kita harus biasa mong Jawa Indonesia biasa kita nih kuyon jadi mohon sih seandainya aku bertemu Tuhan akan ku tanyakan tentang dirimu. Wah aku perlu Tuhan tak takok no wok awakmu neng di ngerasa no iso takok perlu Tuhan perlu Gusti Allah saking senengnya takok. Tapi itu gak usah dibahas. Wong mano empret wis jatuh cinta lucu gak usah dibahas. Sampean buka kitab Kisosul Ambiya ini. Mano empret iki empret iki. Empret iki lho. Jatuh cinta nang ngerayu kekasihnya. Ngerayu empret wedok. Tapi ning sandinge sing gak saran Nabi Sulaiman. Empret iku lali nek Nabi Sulaiman ngerti lah, ngerti bahasane empret. Di empret. Apa Mas Peter? I love you, Brad. Ngono iki Brad Peter. Lha ngono, Brad, I love you, Brad. Lah Brad Peter, Brad sing lanang nasu, Brad, aku mencintaimu. Awas kamu kalau Brad lagi ngene. Lah sing wedok sik Brad tau, lambe wedok wis ngono iki biasa, Brad. Wah, kris simpret nih, gak kayak metu pakai Brad. Aku mencintaimu. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman itu. Empret semini. Akan aku hancurkan kerajaan Sulaiman. Ku porak-porandakan. Akan ku rebut mahkota Sulaiman. Ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Empret. Lengan ini Nabi Sulaiman. Guyu ngeke-ngeke. Gara-gara empret. Walah empret lambemu. Lengan ini. Empret iso muni ya Sulaiman. Jangan begitulah. Inilah kalimat empret kalau lagi jatuh cinta. Lha iki mulane Indonesia iki ketekan apa sih berbau agama? Seneng. Kon bangun masjid, seneng wong biyen wae bangun Borobudur sak menuh gedene. Untuk pembangunan sarana ibadah, wong Jawanya sejarah jaluk apa ayo? Jaluk masjid ya ono, jaluk langgar ono, gotaan lengkap. Kan jaluk apa? Diulang khol, wong Jawa ya seneng. Wong pancen wong Jawa biyen niku senengane ya khol. Nggih wong Jawa niku nek ngarani Mbah Buyute biyen niku basa Jawa niku dangyang. Lah dangyang niku kadang wong Jawa sakniki nek tuwek dibuntute tok dicikuk eyang. Yang kakung yang putri nek bleset danyang. Niku basa Jawa. Mboten kok jeneng demit ngoten niku. Mula ana ustaz kok itu demit ta iku ustaz wegah mikir ngono. Ora gelem sinau anggar musyrik musyrik ngono iku. Ora gelem mikir wong niku ora gelem sinau. Nah poro dang yang ini ku anak putu nih takon yang sesuk di tanjur tanggal pinter yang ini mesti takon nih ngono untuk sayang eyang tanggal semene nah nopo nopo sing didawuhke poro dang yang niku diestokno ngestokaken dawuhe poro dang yang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi
diestokno tenan sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para dangyang diarani pepun pepunden omahe diarani pun unden. Lah ngoten niku terus suwe-suwe panganane entek merantau. Dia merantau entah kemana, setahun pisan wangsul kangen gak noleh-oleh. Sing isih urip ya dibetake teng sing urip, sing mati disembayang. Sembayang tekane anak putu hormat para sepuh nyembayangi, namine pun upacarane namine serodo. Sebab serodo dilakoni dadi nyadrando. Masuk Pak Eko. Lene basa Jawa ngono kudu ngerti. Terus dikandani Mbah Buyut miru mati ming pindah saka jagat cilik nang jagat gedhe. Mula ana merui kaki danyang nini danyang terus gak ana panganan. Terus Islam teko ngulangi waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman. Sing teko nguri ndongakno sing luwih dhisik sing nggowo iman. Lah berhubung wong Islam niku goleane gampang wong dikubur. Mulane terus marani kuburane fazu ruha ziaroh. Lah begitu ziaroh kandhane urung mati sik urip ning pindah alam. Bal akhyaun walakin la yasurun sik urip ning wirak dong. Mulane ila ruhi ila hadro. Di lha wong Islam nek wong mati yo gak ono panganan sing akeh. Ning aja kok gele kuburane ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula serodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula wong Jawa ngarani dekahan, sedekahan. Berhubung sing disedekahi niku wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Ning ngono kae ngono radong nyangil kandhane. Sering ngomong pitu. Lah berhubung kiai ini anggar teko dungane Allahumma barik lana kok borak-barik mula ana sing ngarani panganan teko niku bari anuna. Ya kan, mula ngaji karo kiai ro. Kali kiai ngoten-ngoten niku semerep. Wong kiai niku koncone kata. Nang kebu yo kiai selamat. Mantep tombak yo kiai plek. Red. Omene sing status freelance wis kuat. Umat subscribe. Ya kula ni elek-elek Surya NU sampeyan iku sembrono ngene. Ini ngene Surya NU duwe organisasi. Nah sing liyane kan mau duwe YouTube kok ono umat subscribe karo like. Mula sampeyan bukan pengikut tapi follower. Awalnya tak pasti, tak pasti keren. Jadi melano ketekan hall mesti rame karena wong Jawa biyen diulangi hormat kare leluhur. Jadi hormat leluhur ini mboten barang anyar. Cuman kadang awak dhewe niku lali sak niki sing diarep-arep berkate. Ora pernah ngirimi Mbah Sunan Geseng blekne sak api mesti blekne sak piring. Dhe blekno sak api ngirimi leluhur. Lho Islam niku diulangi jangan lupa masa lalu. Mulane wong Islam wong nyembah pangeran pertama petilasane wis kon marani yo disebut inna awwala baiti wudi'ani nazil alladzi bi Bakkah tamuba rawan ngono ning ado Nabi Ibrahim goleki gowo anake donga robana ini askantum ing dzurriyyati biwatin ghairi dzirin ain ta baitikal muharrab gon ziyah gon dungane dijenengi makom Ibrahim tilase Nabi Ibrahim parani wong sak donya jenenge ibadah haji. Tilasi Siti Hajar jenenge Sofa Marwa. Tilasi Nabi Adam ketemu kali Nabi kali Siti Hawa jenenge Jabal Roh Rahmah. Lah nek wis mbok parani petuk kabeh sangkan paraning dumadimu asal usulmu kewan sak donya kongkon nyembelen jenenge Idul Qurban. Lah sampean wis ngerti Mbak Buyut Sunan Geseng. Lah ngono ku ping beleke pitik. Yakit. Tahun ngarep beleni sapi. Nek ora njaluk bupati. Lha apa wong kal basenan geseng kok ya mung pitik yakin. Memarning. Apa delok berkat isine apa to? Roti ya. Roti wis rada apek. Kecamat itu belake sapi ternyata. Kok medit.
putu teko sampeyan akeh ya suguhane ra cethong. Enggeh, wis bener niku ana sing dodol jajan bareng ngono kok wis bener. Akhire wong teko hol blonjo. Duwike dienggo nyenengno keluargane sing nengo. Nang omah wong hol duwike barokah tekan kok mbayar SPP, SPP-ne barokah kabeh seneng idkhalus surur sedekah. Sedekah lho meng kare kurang sapi. Ya ngene aja wong hol sik subakir nawon. Tak boleh no sapi loro, tapi kita serong tahun kita orang no call, wong wali kota ni PKS. Ulah no sama ni milih wali kota milih bupati, kita sing seneng call pada TV. Wong call yang mana yang milih saya subakir orang no saya kira neng, meng sapi loro alasan busrak busrek. Orang tak deh, orang tak koli kerana apa dia? Teko apa neng? Orang koli saya subakir yo. Hei, so apit. Betul-betul kok dah, ayo parane rono. Ayo bareng-bareng kape ya. Iya, Bu masih wali kota ini orang ngurus ben. Cik diurus pak. Kabupati. Oh. Masalahnya kabupaten. Apa? Serapu biasa nih kalau nongkol. Mesti kalau dikabari dan nongkol beli sapi loro. Iya kalau itu mesti wali kota ini rapatnya seneng kol. Nah, nanti saya menang sebuah pilih model menunggu. Ya. Lu wong seneng kol kok milih sing ra seneng kol. Lu sementara kalau kita kol kok yang ini siapa hasilnya? Keindahan yang luar biasa. Sampean bawa ngendi mesti moro tirto. Begitu moro tirto sampean seneng karo tanah tirto. Ziarah makam Sunan Gunung Jati jenengan seneng karo tanah Cirebon. Ziarah teng Surabaya seneng karo makam Mbah Sunan Ampel. Ziarah Jombang seneng makam Jombang. Kerinduan di mana-mana karena tempat guru kita disemayamkan. Itulah bibit cinta pada tanah air. Tanah air. Mula ra ono teroris kok seneng ziarah kubur. Ora ini. Kabeh teroris mesti ra seneng ziarah kubur delok ini. Nggih, Mbak. Nggih. Mula no, dadi menyenengkan iki masuk mangkane isih para wali sing gawe ngene iki. Mulane Indonesia jenenge wilayah sebab daerahe para wali lah kok duwe wilayah ra seneng. Pak, wali wong nek wali kok utang cetok. Partai sing dukung iso apa to piye? Ra cetok. Partai ini Pak Bupati jangan-jangan. Kurane Pak Bupati ora ngono. PKB. Wah, blae. Aku melok gawe sae. Ya ngerti ini loh ya Allah, ini dibele, mulai milih presiden yang ngono seso. Kira-kira kalau ada presiden rapatnya seneng, harus dipilih. Ya kudu ngono kok. Karena sih tadi presiden rapatnya seneng ziarah, apa mana ziarah pilpres dong, ini jadi jelok. Oke, sholat Jumat berjamaah. Lagi biyen kiai iki salat Jumat ya jamaah. Saiki arep pilpres tok jamaah tuh subuh berjamaah. Begitu rampung pilpres ilang. Ngono iki botot nojo. Ku aku dhewe dari presiden. Apa tuh mah presiden kontra. Lha dari lho, jadi kita ini Indonesia. Lan khol berarti gampang ditompo. Wong sak durunge Islam teko wong Jawa niku pun seneng hormat leluhur. Lho. Masjid kenapa banyak lho kene nggih sak mono. Ngapalno kitab itu dihapalno Quran dihapalno. Makane begitu Islam dugi kathok niku. Ketemu tanah yang begitu bagus, begitu indah. Uripe yo enak, urip ning Eropa ngono ora pati enak, ono musim dingin. Lah wis musim dingin salju medun srengenge ngene ilang. Ra enak urip ning ngono. Nek wis srengenge ngene ilang kulite berubah kaya tekel. Mulane wong Eropa niku nek musim dingin mlayu ning Indonesia, didi ning Bali sing pakan tok. Iku mboten porno niku wong didi. Sampeyane sing pikirane aneh-aneh. Lengir itu, orang Eropa ini musim dingin betul tuh godong, kape godong rontok, mulu betul nih so nyayur, orang mereka sah umur urip nyayur, iso kopi sih ono, godong Jipang yo tadi, enak mereka,
mereka niku mulane wong mereka niku nek bulan Desember bingung arep Natal godhong rane sing ana godhonge rontok kabeh petuk cemoro dihias dadi pohon Natal ora usah ndadek pohon apa ya ora ya mingi ku sing ketok ning ra rontok bulan Desember. Mulane rasa nesu kenapa tanam tak Natal di depan masjid ora sari butuh ra ono uwit di agama ora. Urip ning Afrika ngono ya ora enak ning ngono ya Allah, natur pari entek dipangan emprit. Wong emprit Afrika iku triliunan jumlahe. Akhire diekspor nang Indonesia didol 30 juta siji, jenenge Black Strut. Si penggemar manuk mesti ngerti. Dong, natur telo entek dipangan celeng. Celenge kathah mriko. Natur jagung badok karo bedhet. Bedhet mriko gedhene sak mentok. Jenenge Makau. Nandur gedang entek mangan munyuk, munyuke gedene sak cek sak sapi jenenge gurila. Nek mangan gedang diurut ngene nang cek. Dene mlane urip ning paling enak ning mriki ning Cina. Wah, Cina iki manaan. Engge sak iki penduduke 2 miliar orang. Mulih mikir panganan ning Cina iki paling mumet sak iki. Persediaan 1 juta ton gandum setiap hari sudah enggak terpenuhi. Perang Ukraina menahan 150 juta ton gak bisa keluar. 150 juta ton itu satu seket dino setengah tahun. Mulane wong kono nek mangan gandum iki dadi kemi dadi dawa-dawa disumpit cek awet. Nanti cawuk yo entek. Lah mulo mriko niku sing dipangan babi senes wedhus. Nek mangan wedhus yo ora cukup, wong wedhus iku pentile loro anake siji. Ane babi pendile rolas ane 24. Makanya kudu paham kenapa terus Cina melanglang buana kemana-mana untuk mempertahankan kehidupan warganya. Kaya wong Indonesia melayu neng Arab, melayu neng Cina untuk apa jadi TKI untuk apa mempertahankan keluar kamu orang rasa ribut Cina apa rata kok ngombe degan wis sedotan ya kok Cina. Urip kok jadi angel. Lah iku saiki kan angel. Ah, Cina apa to Cina? Ah, dhewe ndak ndur bako. Era ning Cina sing nuku sapa? Arep mbok susu. Sing nuku tetep gudang garam Cina. Jarum Cina. Sampurna Cina. Pabrik rokokmu iki apa? Tingwi. Tangan ireng. Akhir bojone tolah anggere diambung ampu baku. Lah untung ra ono liyane, coba ono liyane golek. Berhubung sampean lho nggih to Bu. Sampean seneng ta bojone rokok? Lho mboten kabeh sih banter. Seneng mboten? Oh, seneng sih kene. Boten lho, iki sampean apa seneng kene ora? Ngono, tapi wong lanang nek ora ngrokok ya ngantuan. Ora nyambut. Gawe, ora apa-apa, sampean nek ora seneng bojone aja lek ngrokok. Kula niki termasuk orang ngrokok. Gara-gara bojo kula ora seneng kula ngrokok, mbetine ngomel. Timbangane ngrungokno pidatone bojo kula terus. Kula tukang pidato, tapi demi cinta padanya aku gak. Ya Allah, lah ya tak kon manak ya gelem. Lah mosok dhek iki ning aku jojok ngrokok ngono kok. Ya tak turuti wis gak aku gak ngrokok. Jadi ono sing takok, kenapa kok gak ngrokok bojoku cerewet? Kula mboten ngrokok. Tenang lawan, jangan khawatir. Jadi lah, jadi kita ini enak ya tadi orang Indonesia yang mene lah. Si guyung enak, itu kenapa? Karena wali yang pinter. Wali menata Indonesia itu luar biasa, dipersiapkan betul untuk masa depan. Bahwa masa depan ini menungsa ini lah dati siji, kayak kita niki, saat niki. Menungsa saat niki ini kok dati siji, ini bian boten, saya pisah-pisah. Saat niki dati siji. Sedoyo disatukan oleh teknologi niki lho saat ini menungsa tadi siji ini kita ngeriki biar sampean pengen neru kucing Afrika mau ngenteni flora dan fauna habis dinteni sedino metuni Pak Harmoko gitu. Saat ini sampean pengen delok donya ngeriki ono kare ngete kucing Afrika metu tengu Mesir. Sampeyan arep iseng bokong India ngono metu. Apa sing ra eneng? Banser kepleset.
banser ngantuk ya sampe golek apa ning ngene wis mulane donya niku tak iki remek gara-gara niki remuk-remuk perkara niki nggih ta rumiyin niku lho kangen niku mawon ya Allah nek tinggal lumado kangen niku nggih dadak ning pasar golek kertas warnane pink tintanya biru nulis dik semenjak kepergianmu ke rantau entah kenapa aku selalu merindukanmu dan setiap aku melihat bayang-bayang sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu kangen kekasihku perih rasanya seperti kau tusuk di sana berdarah di sini dek kekasihku tapi ini harus kita lewati karena ini masa depan kita demi anak-anak dan orang tua kita kekasihku sebenarnya kemarin ada yang menanyakan aku lewat orang tuaku tapi sebelum dia datang ke tempatku aku sudah mengatakan tidak wah biar ngotor aku pinter loh biar mau nulis surat gitu dia membawakan sekeranjang cinta tapi ternyata masih kalah dengan sekuntum mawar yang pernah kau berikan padaku saat kita mendengarkan lagu sekuntum mawar merah. Iya deh. Waduh, tapi bagaimanapun juga aku kangen. Iya, bau tubuhmu diantarkan oleh angin malam hari ini. Tapi aku juga tahu kau pun merindukanku. Yakin. Karena bulan mengatakan bahwa kita sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Untukmu kekasihku di rantau. 4x4, 16 ya, sempat tidak sempat Arab dibalas waduh jadi ada industri perangko ada industri ngerti saya bilang papos rahene surat rahene kemana mereka perginya ini cepet nih belum 20 tahun ngerti ini hilang apa rahene kantor pos surat betul lu gitu biar ngerti dilepok no amplop kelae prako digilat teplek no. Tiba-tiba itu hilang anak-anak sekarang enggak lagi merasakan rindu yang berat. Cari kini ku kangen niku saking gampange mekare cekel pun mirip. Kalimatnya ya mboten dawa mek mah mah. Lha iki ya Allah, Indonesia dunya niki cepet muteri. Dunya niki buah muteri. Biyen duwe anak ayu nu gagah. Cekat karep lawang karena sing ngapel anak sapa kowe. Saniki dicekat karep lawang anak video call. Bapakmu ning ndi ning karep lawang nyegat. Ora kanggo ilmunya anyar. Tempat kursus habis saniki niku. Soale nopo tutorial. Sing ahli masak jengkol ngono takoni. Ora ono bukti ora langsung tutorial masak jengkol. Kita cilik lho ana tutorial pake BH iku lho eneng. Kalau itu guyu kayak lo lagi apa? Tutorial apa? Tempat kursus yang namanya Prima Gama untuk apa? Saat ini kita ngaji nih lo, saya pecah sampai di pedok kiai. Saat ini gue iso ngaji lah pedok kiai kalau nungangkring di luar WC ini gue iso dulu YouTube. Wah ini zaman berubah, dunia anyar, dunia baru ketemu apa? Sino ratakan kene sedotane tekan. Lho gitu, kiai mulang sholat. Tapi begitu sholat niku nutup aurat, kiai ora ngerti sing gawe pabrik kain sapa, yo ora melok mikir, sing gawe yo Cina. Cinane mati wudu sampean. Lho nggih. Mulang wudu, wudu niku sak niki banyune diurus kali sanyo, kali pipa, kali kran. Sing ngurus sanyo pipa kran Mas Pion. Hadirin muni opo? Ini donya anyar mbiyen padasan. Sakniki donya tepuk dadi siji. Polisi, tentara, banser niku padha. Ora ono sing ngerti kuwi polisi apa tentara apa banser. Ngerti ini sebab ditulis. Nah tulisane niku king nopo? King mesin bordir. Mereknya Butterfly. Jaringan Cina. Ini donya ngene. Wong Islam lu mau haji ya metekan lu ngotok begitu aja lu mau diurus Yahudi numpak pesawat
pesawat Boeing utawa Airbus mulu sampeyan ya uti mati rene ya uti mati nglangi sampeyan iki donya ngene lho rumah tangga sejahtera sakinah mawaddah rahmah gara-gara saiki wong wedok ayu-ayu mengkilat-mengkilat raine soalnya napa wedak saking Pran Prancis coba wedak asli Tirta wae demblok apik beras di deploy dorong apa ayo ayo dunia ini biar orang bakal bayang lu dunia kepeduk lalu abis gini terus biye apa sih yang tetap kufar kafir lu bubar urit mutul ngerti lu lu kan hidup jadi satu Afghanistan sih mau nulis perang mari kita hancurkan orang kafir saya di Afghanistan lu nyembah-nyembah kalau Amerika kongkon investasi ngono aku pikir tentang biyen Suriah ya ISIS anti kafir saiki sing bangun iki wong Amerika wong pembangun lho kok wong kene arep melu-melu saiki ane kayane anyar-anyar Pilpres ini perang Badar opo to kang wong Pilpres iki terusane Pilkades Pilkades ya sikit biyen ono ndang duwe ono duwi ini iki piye Pilbup yo ngono pesta demo grazi Pilpres yo podo, Pilgub yo podo, Jogja ra Pilgub. Ora ana Jogja pilihan gubernur, mboten nggih kula mboten enten. Soale gubernur yang langsung raja. Nah, sapa sing iso milih ya kudu dadi anake raja ngono. Ngono kok perang badan, pesta demokrasi yo ana duwike kare jenenge men beda. Nek diterima wong biasa sampean-sampean lu sing terima jenenge uang bensin gitu. Nek diterima masjid sumbangan. Nek diterima kiai bisa roh ngono ae polisi golek mani politik ora ono lho apa kuwi jer besu ki mawa iya lha Indonesia itu indah padha ae polisi kena arep kejem saiki wis mulai kejem polisi niku agar nilang saiki langsung tilang biyen ta enak nyang-nyangan. Ya menungso iki sing asli ya ngono iso nyang. Nek sawah 15.000 Pak, 5.000 lah yo. Lha enak biyen ngono lho sak niki sesuk kena tilang opo kok sampean. Enak. Ini donya iki ngoten iki munta. Rasa dadi kawe anger. Biyen nek maca Pancasila kok salah tempiling karo Pak dan hamil. Iki mau salah baleni malah oleh duit 500.000. Diwonge. Rasane ndelik aku. Kok ana ketuhanan yang Maha Esa? Dua, ketuhanan yang Maha Esa. Ya wong grogi iki ya pantes ngene. Ngono 500.000 biyen sampean ora disel men. Ngono Pancasila. Piro Pancasila? 6, Pak. 10, Pak. Lho kok 10? 5 sampean aneh, 10 ae salah mune 5. Jadi dunia itu misalnya ini belum bayang no. Tiba-tiba dunia cepet deh kau yang itu begini, bikin nggak kebayang no. Oh no, neng pasar yo petok ini pengajian ini kita ini undangan ini WhatsApp. Sing duit sebagai Mark Zuckerberg, orang Amerika orang rata tuh ini. Pengawal pribadi ini di Saulan telung atas telulas miliar, saking sugi wonge. Uripe ya mesti ra enak wong pengawale wis semono akeh mending sampean ra ndek dhuwit cuman sumut enak ing warung ra ono sing noleh soalnya wah ra ndek dhuwit copet dewe kae noleh lho urip itu indah sane iki cepete koyo ngene iki wong Tirta wong wedok kerudungan kabeh tahun 80 sih sak kembenan semene iki lho betapa indahnya donya seneng bapak dhewe ngerti sesuk dunia di Indonesia ini kok yang ini mulai ditoto kali para wali ini termasuk yang Sunan Geseng noto caranya noto uripo beda-beda yang saling tanggung jawab ini ku nek coro kanjeng nabi kullukum ro'in wa kullukum mas'ulun an ro'ayati jenenge ro'iyah ro'iyah ini ku beda-beda yang tanggung jawab mulai wong Indonesia diharani rakyat deh. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang bisa mengambil kalimat ro'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia.
Lah, tepuk aja banter, gak usah sungkan-sungkan. Kalau-kalau, kita mentertawakan diri sendiri. Kalau-kalau. Rakyat Indonesia ini, rakyat ini dawuhe Nabi. Mulanya negara paling sunnah ning donya ya Indonesia. Lah endi liyane sing iso ora ana rakyat utawa rakyat utawa rakyat ning ngumpul namine musyarakah. Mula niku bahasa Arab dadine masyarakat. Nek beda paham wasyawirhum fil amri, omula ana kalimat musyawara. Nah itu maka kemudian sing nata para wali daerah diarani wilayah. Ilayah, akhirnya awak dhewe siap menyongsong masa depan beda-beda tetapi tetap hidup saling bertanggung jawab. Hasilnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Hasilnya apa? Saat ini sampai ini sendiri santunya orang yang paling top di Indonesia sendiri gila ilah ilallah ini ditinggal Nabi Islam sing teng Eropa macet, ditinggal Nabi sing budal ning Cina macet, ditinggal Nabi sing budal Afrika macet, seluruhnya nggak ada yang bergerak macet kape, tapi Islam yang bergerak ke Indonesia hari ini tumbuh subur menjadi kekuatan Muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia, wong sholat paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh Indonesia, wong haji sak donya sing antriane 50 tahun hanya Indonesia. Ini mulane paling enak wong Indonesia iki nyaman kek. Rukun. Makane jaminan kerukunan harus dijaga. Mulane wong Indonesia niku para kiai niku napa mawon rukun. Donga niku lho sing rukun karo kiai tok. Liyane nek donga ijen-ijen karo ketual kudu nyem-nyem ngono. Kiai kabeh sik rukun, kiaine sing donga, santrine sing ngamina. Amin. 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 Ini wis kepekelan. Amin. Kiaine wis paham alhamdulillahirabbil alamin. Begitu sing donga kok tambah akeh dijak ning alun-alun jenenge istigho. Sale bakul tahu payu. Niku mulane endah mulane pasar bergerak, negara tentram, kerukunan terjaga, pasar bergerak. Ngene iki sapa sing iso nglakokno ngene? Nek gak Indonesia, mulane aman tenang awak, nang gresik akeh sing khol ngene, pasar sik mlaku. Bakul dolanan sik payu. Lalu ini Indonesia, makanya sing rukun, makanya dengan orang-orang yang berusaha membuat ketidakrukunan, coba tutno, dungo ijen, orang mati orang ngumpul, untung ngoten ini ngoten beten, nah wong ngoten ini kok jadi tutno, ini ngejak rusak, ini orang cocok karo Indo, nah Indonesia ini rukun, orang mati sampai pitung dino ya rukun, besek payu, tampah payu, larutan penyegar payu. Lu sampai pokari payu ini kira gara-gara pengajian. Lha iki coba arene pengajian mayokno iki ya angel. Omene kiai kok diombeni pokari nesu. Kula nek sugo pokari kula nu mboten trima kula. Niki suudun. Rumangsane kiai iki kurang cairan. Jadi akhirnya kita menjadi simpul simpul besar peradaban Islam dunia ini yang ngaji orang Indonesia kok pelit ntar mau nyoba coba akhirnya TNI Polri seneng Indonesia betina orang ngaji berbicara apapun silakan pesen karo kiai sampai no musim terorisme kiai kabeh ngomong anti teroris terorisme beres masyarakat kiai corona kabeh kiai cerita kuru Purna padahal tak paham. Poro hadirin. Dosane menungso sak niki niku nggih teng lambe. Lambene mboten kena dipandhani muni mawon teng medsos. Mulane lambe kudu dijogo, dosa tok. Sing kaping kalih tangane menungso sing kata paling dosa. Angger pun demok kipet ngene-ngene buka utuh-utuh sing kabeh cepet. Maka dosa terbesar manusia ada di mulut dan di tangan.
turunlah corona. Karena dosa di mulut, maka mulut harus pakai masker. Karena dosa di tangan, tangan harus pakai hand sanitizer. Betul? Betul! Padahal kiai ini ngarang. Dunia ini ayam. Saya gak takut corona. Corona sama-sama makhluk Allah. Jadi kiai, ini bodoh-bodoh makhluk Allah. Gusti Allah yang gawe singo. Rasa wedi singo, turun jajar singo. Mati dimot. Enak kok, pesen apa karo kiai? Lha kula semeng ini ki mohon pepe loro. Bar magrib, bar isya, sampai jam 10 niku teng pendopone Pak Ganjar teng kantor gubernur. Lha wong ngaji teng kantor gubernur maca Al-Qur'an terus bar ngono mriki. Bar pondok wong kutho, pondok wong ndi? Desa iki kok pesen apa sampean? Mau wangi kabeh. Aku ngerti parfum. Wih, wangi menyan. Rokok menyan, ya pada-pada pewangi. Kenapa? Yang sisi dari orang kutha, sisi dari orang desa. Ini semua ini adalah akibat dari apa? Akibat dari kebersamaan berbangsa dan bernegara. Loh, indah. Pun kademen, Bu. Ya, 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 kademen, ya, selera disuk menek. Ya, lu kalau ini jarak cerita, Mbak Sunan geseng lu. Ya, setahun ngarep nih sampe disini cerita. Jadi jarak nih, kalau ini lagi muka dimah nih, lu ngerapong. Kulana kalau jarak muni amma bakdu, lu jarak. Lu pembukaan ini rampung mesti amma bakdu. Kalau kita pun nama bakdu jarak. Ini kayak muka dimah, kayak pembukaan lu ngerapong. Lho ini jaring mulai ngaji. Dereng. Ini jaring ngaji khawusunan geseng, dereng. Jadi tenang mau naik ngaji kali kulon ngalon-ngalon gitu nih. Wong kulon ya seneng ngerasa kipas angin, adem. Duh kulon itu paling buatan tahan kan kangkepen nih. Kulon itu nih buatan saya kipas angin karo gini. Ini. Kalian kira. Lho nang kono enak e koyo ngene iki lho. Kok tiba ora rasa ono ini. Lho, langsung teko to akhir sikit. Ciba ya aneh. Lho, sampe mapur mapur iki yo bayo. Yo. Lho ngene ngaji iki nek konek iki lho ngene iki. Mulane dikai guyon. Jare iki mau nek serius bubar wis tahu-tahu iki. Nanti karo ngekek-ngekek orang ngene iki lho. Ilang lho. Ngene iki lho. Gak kena dirasani ya mbak tau ngarep tadi tak tau lalu kalau kita ngaji tak kaya kerasa guyon ini soalnya ngaji serius sih saya ini ngaji ini mau serius dengan ini mbak Sunan Geseng ini wali-wali malmatia itu nih wis mete ini kok mulai ada makam ini yang kono sampe turut tak jelasin ini tentang makam kata tentang nopo ini gue enten itu torekoh ini gue enten namanya torekoh maulama dia. Wong mau ulang mati nek ndonga mesti mandi. Ndonga mandi ini ra umum, ora kaya sampean. Sampeyan nek ndonga sampe dermimpil ra mandi mandi. Tapi bejo sampean ra mandi dongane ra umum. Wong nek ra mandi dongane berarti nek keliru ya ora langsung ditempiling karo pengiran. Lu wali itu dongane mandi tapi nek keliru langsung dielingno. Lah nek kaya sampean masih keliru ra dielingno wong dongane menyelamat mandi. Lagi Syekh Abdul Qadir itu nggak ada mandi nih orang umum, wali gitu. Tapi nek keliru nu ya langsung cilik no. Numpak onto kok enak nih jadi Syekh Abdul Qadir kok enak ya numpak onto ya. Nih kok langsung dicegat kan orang mendem. Assalamualaikum ya Syekh. Waalaikumsalam. Insyaallah Syekh. Takut sih mendem nih kalau takut ya Syekh. Kalau nih tukang mendem Syekh. Kenapa kalau nih sakit atas tiang saya? Iso pangeran kok. Ngeten malih saya kula niku mboten nate ibadah. Kira-kira wong ora tau ibadah kaya kula ngeten iki napa ya iso Gusti Allah ngrubah kula dadi wong ahli ibadah. Ya iso, saged mawon. Lah nek ngoten saya jenengan kan tiyang sae apik pol. Napa nggih saged Gusti Allah ngrubah wong apik kaya sampeyan itu dadi ndableng. Siap terus kawani kawani nangis mulih. Ya Allah, iki kula keliru ya Allah. Padahal nek ngrasakno numpak jaran enak. Wali-wali ini gue ngatain, lalu saya men pecon ini rasa beling-beling cici. Lengge, wali ini gue ngatain. Ya men jeruk Nabi Ibrahim ini dongol lah mesti mandi. Nabi Ibrahim lagi jamu tamu, kau warah. Tamu ini dijamu, kau warah jamu tamu keimangan kape. Lihat aja nih orang kafir tengok.
Ndo wablek wis ora tau nurut bidino alok-alok Nabi Ibrahim. Penentang utamanya Nabi Ibrahim kleson jaluk mangan. Ya Ibrahim, aku yo kek ono mangan. Ora kowe ora tau nurut karo aku malah alok-alok bidino. Kowe iki termasuk anu haterku. Hatersku. Akhirnya dia ihas rap. Pokoknya mbadok ben. Mulih iki yang ning lunga. Nabi Ibrahim begitu bareng iki gelok ya Allah. Lah nek wong iku mau ngelih tenan terus aku mati ning dalan piye? Golek iki Nabi Ibrahim. Kang, apa? Jaluk mangan ora-ora tak teri pangan dari Nabi Ibrahim. Wah, pancen dapuramu cari mangan sepiringe. Malah Nabi Ibrahim gak ono panganan diomeli. Akhirnya sepangan ya dipangan karo ngomel. Begitu wangsul Nabi Ibrahim dawuhi karo Allah, "Ya Ibrahim, lah iya. Kowe lho wong dijaluki mangan wong pisan nek ora pokeki. Gara-gara ndablek ra nurut karo kon, ra nurut karo kowe. Wong ngerti ora? Wong iku lho lahir karo aku ora tau nurut jeneng Gusti Allah. Nek tetep bendino tak imangan." Lha kaya ngoten iki ya Allah, ya Allah, ya sembrono ya. Lah lha iki wali mbahan ge sing termasuk wali-wali sing generasi wali marum Paula Matia, wali Akmalian, ngono wonten niku. Iku rum tak jelasno iku besok mben tau ngarep meneh mau kok ngure padha dawane. Iso tak jelasno. Lha iki durung mulai ngaji iki gek muka dimawe rampung. Wis salah men. Dawa jelasno Mas Ron geseng niku jelasno wali kok. Wali ini misalnya kan download. Wali ini butuh apa-apa kan download. Qalu rabbuna Allah sumastaqamu tatanazzalu alaihul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wis ngono ae kok kapan-kapan tak jelas. Pokoke sing penting sampean bahagia menjadi orang Islam di Indonesia. Tenang mawon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya rabbana lakal hamdu min baghil jilal karim wa azim sultan. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana bil qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa husnul khatimah. Allahumma iftah alaina wa iftah al arifin. Bima tikawan surana rahmatak wa dhakirna wa nasirka bitaka ya Allah. Ijalla Allah ta'ala dhuriyatina dhalam dhira alimna lil khair libadil wa sallamu qiyamah dhuna al-hasil jima maqasidana maqasidana al-akhir al-rizim al-hamd banu wazani Allah ya bayna umatina mishaykh mishaykhina wajad wajad atina wa naqusul al-basna al-saki Allah ajami usulim wa lasakum wa bina al-maghfirullah wa marhamhum wa afi mafuhanum Allah wa lakhirna ajar mudah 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد Hey!